Sopan pokok kati wisaya Indriyaksa sara marata Bawana kana margana Kunsa tarulan barahayang Onso taru isian maguringan limo kanca patur mandek-mandek ya le ya nang ya Gus aja mimis-misem kaya petho bedangamu anyar para ngaku raja Sinesarya apa kang dadi aran mundi kang dadi pinangkamu ora ngaku ya le ya nang ya Gus buto idemu kating cali pratulahmu kaya manuk branjangan nyambrawaleng tambuh marang panjenengan ingsun balik dongkon di prateka mara ngaku araseksa utradalah nyandak prato menjunjung prateka najan buta durung mlepek saka kayu watu Sang Indra Prasta Setyaka lintring kaya kang dadi aranku najan kuwi sapa Gus Pamadian ning Pandhawa Raden Permadi dasar para nyata paran sediamu ngetutake marang Jumangkeng suku gedhe ping netra krenteking Pardaya ora kena pacet kudu bali ora nono gawar keneng pamalang margo ndas buta karing jebobo ndas buta kating jebobo tak sampar tak sandung rambut buta anggubel padha pagas mocuriga babu apa abang wani tandingan anakku orang keposuto ku ora ngarsa ora tinggal loncat batange para seksu Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta bawana gana margana kaci gedhe dhuwur nabuk sirahing buta mangsa wancik-ancik apa cengal doko buta sugih jawa mantra ora ana jamak lumrahing satriya megara marang dedangkane raseksa arjawalika dasar buta kawara sangka kopat kapita kaya manuk branjangan kumecer kaya buntuting kula tapangin rangsang kemudara entuk balungmu Gus